Walhasil itu ada yang menfatwakan, sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya, ulama sing aneh-aneh menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah, sampai diluk kaya ndas iki sak ngisore bokong, berarti mirip sujud paso. Lah nek sujud ning mursyid iku syirik, berarti wong tarekah rata-rata syirik. Jare ulama-ulama iku sing rondok masalah cara kula ya ora ulama, wong ngawur lah. Jare Habib Badar oleh gojlokan ngono. Lah nek ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya syirik. Perkarane jengking. Artinya nek ukuran syirik ku sirah nggo ngisor, sak ngisore apa? Bokong, berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk syirik. Dhuwitmu ceblok, mbok jupuk syirik. HP-mu ceblok, mbok jupuk syirik. Menjalan jare Habib Badar, wong mukmin iku wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku-perilaku ngono iku mau tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya ndilo. Masa salaman mbek kiai ini tangane sing ditarik kan yo ora tondasmu sing medun to. Aja kok Mustofa nak salaman aku ditarik karep temenan aku mau salaman. Nak ditarik Mustofa suladab, nak dene ndi aku kuwatir darani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah iku. Ora perkara aku lah ya rasa langsung dicucuk Mustofa aku. Artinya Habib Badar itu mengingatkan, mbok ya wong lu ana akale sithik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblokno terus sirik, saiki ana wong koine ceblok terus dijupuk. Diluk to ora? Bokong ambek dras dhuwur dihen. Nek pas jupuk duwe mesti ceblok dhuwur bokong. Iku surati sujud ta surati sujud? Surati sujud. Sirik ta ora jupuk dhuwit ceblok? Mboten. Aku lek guyu ora berber. Biasanya wong bantah paham-paham niku kan nggo dalil-dalil. Habib Badar oleh bantah lucu-lucunan. Lah anak dilok ngono sirik, ana wong barake ceblok dijupuk ora? Sirik. Oleh guyu ora berber. Wong alim pancen yo lucu-lucu. Maksudnya wong nak alim ku nggih gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan wong kibat ini. Kondang tenan. Mertuane Habib Zain bin Smith jenenge Habib Abdul Al-Hadar. Gua ada kitab. Artinya ngene, untuk menjadi syirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan itu syirik. Nanti mau perilaku itu wong jupuk HP ceblok yo. Diluk ta ora? Lha boten jawab diluk ta ora? Bokong ambek das dhuwur iki. Bokong. Lha iku koyo wong sujud ta ora? Sirik iku sujud dhuwit koin. Nah, dhuwit 1 juta ora pantes, lha dhuwit mau 400 rupiah wae direwangi apa? Sirik. Apa meneh glideng ora tok-tok. Tak kenangan. Kodang tenan iki. Meskipun kita sebagai ulama jare Habib Badar setengah-tengah. Kalau setuju ulama fikih lah. Dosane salaman itu sederajat. Misalnya kula nggih lungguh mbek sampean sederajat. Kadang wong tarekon yen berlebihan terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursyid lu nggo dhuwur terus misalnya Mustofa teko salaman tangan diwolak-walik sikile diambungi. Terus jubahe sing nggo ngisor iku sampean ada film Sulaiman sing agung lho. Ana delok to? Niku anak buah kan ngambungi apa? Jubah. Ngeri tenan pancen. Nah sebetulnya yang dianteni itu yang seperti itu, tapi tetap aja diarani sirik, nganggur tau apa lah pokoknya diarani sirik. Piye-piye nyirikno wong mukmin iku berat, wong mukmin wis yakin la ilaha illallah. Aku lagi guyu rek contone koyo wong jupuk barang. Iki cara kula nggih bener lah. Angger wong jengking sirik, angger wong barange ceblok ra berarti ke lungguh sik. Posisi lungguh terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan. Paham ya? Jadi anggere ana wong kok rokoke ceblok jupe ngono, wong ikhtiyat di wong hebat. Ya ora rokok ceblok ke diprose, ambil pelan-pelan. Usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya? Lho kandhane kok ben ra sirik kok tak warai ra sirik. Aneh-aneh. Lan kula niku pesen nggih, kula pesen wingi donga niku mboten kudu diwaca tiap ngaji nggih. Allah marham ummatan Muhammad, marham mata habib niku sering sampean waca. Ngendikan Imam Ghazali Ma'ruf Al-Karhi niku musalsal jan. Wong sing maca donga iku sering kutiba minal abdal, wis ditulis termasuk wali napa? Abdal. Pokoke sampean kula ijazahi, setidaknya sampean punya rasa. Ada wilayah Islam yang kita ada iso berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Lalu wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling halus.
Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar, wong paling kasar. Rupa-rupane sinten Sayyidina. Karena ada kebenaran yang enggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar tidak sempurna, ada kebenaran yang enggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ana kebenaran sing ekspresinya kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat fabima rahmatin minallahi lintalahum alus, Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar walusan. Tapi nak ayat turhibuna bihi aduwallah, ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar Umar kan ngalor ngidul go tutuk. Nggih mboten. Nggih mboten jawab. Ketika suasana damai ya enak kiai ngene-ngene iki. Tapi ketika genting seneng organisasi sing sangar-sangar. Kono sangar ya golek organisasi sing napa? Sangar. Ben sangar ketemu. Nah misalnya ngomong fasik wis sangar terus astagfirullah. Luput suwuk ora iso. Kamu komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak kita tiap sedina maca sita, wiling-wilingan sing berjuang ra kowe tok. Lho kula delok perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia ku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, njaluk ngaji apa Bulughul Maram. Niku tiyang Pakistan asli. Semua nang ngepol ambek wong alim. Teng Australia ono jenenge Kampung Ampel. Ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Wong Islam Indonesia kondang. Lan iki aja ngrasa Islam dhewe ning kene, paling enggak kowe eling-eling. Kula nu sering ndonga ngene. Mergo ketika jeneng teng ora-ora mahsyar, terus umat Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu. Niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, ai rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Niku hadis riwayat ahli bait niku saking Sayyid Ali Zainal Abidin Anil Husain an Aliyin an Rasulillah. Niku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kula wingi delok teng Trans 7 nih. Ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jilbaban kabeh Islam kan. Padahal wonge mau 7, gak gelem medhu. Wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono iki ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran iki cek gampang. Ana sing nyucup, ana sing salam tempel. Kowe ra kiai yo penak ra tanggung jawab bar salat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Nang Papua. Kula dikonco kiai teng mriku, tiap mlaku-mlaku beto bir. Perkarane nak mobile mbak nabrak babi iku terus sampai dimasal. Satu-satunya rekonsiliasi nak ngekeki bir. Takok kula, hukume ngekeki bir piye, Gus? Piye ge jajan? Dekne santriku sering ngaji kula. Ya tak jawab, hukume kowe ditutuki terus mati piye? Aja lek Gus nyawa sitok kok mati. Kowe takok mau jadi diwalik hukume ngekeki bir diwalik, yoga nyawa wajib ta ora? Jawab mau wajib ta ora? Wajib. Ngekeki bir haram ta ora? Haram. Lha kok ora pangeran dhewe sing ngitung, ngono kok mbok pikir aku niku. Dadi babi teng mriku koyo pitik teng mriki. Iku nek sing nabrak pendatang gegere ra karuan. Ora nabrak yo ora iso mudhun ning dalan-dalan. Susah ra karuan. Tiap teng Jawa nang menjuk ijazah hizib. Malah Gus fikih Gus ra kanggo Gus, ijazah jaduk wae. Nah, kula yo kiai yo di sisa-sisa anak kiai putu kiai tak ijazah hizib sakron kok sing seru-seru niku. Kula yo rada iso tenan maksudnya, meyakinkan lah. Kula yo cek duwe lah ilmu-ilmu. Jadi artinya kita harus tahu, makanya Kanjeng Nabi matur teng Allah, ibadu rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Banyak kaulane jenengan sing nyembah jenengan teng pelosok-pelosok napa Bu? Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka, terus ulama-ulama wong iku setidaknya sering maca Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati. Nak benar sopan tambahi sayyidina atau Allahumma arham ummata habibika Muhammad, Allahumma aslih ummata habibika Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati habibika Muhammad. Iku padha kalian assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Terus mboten kula kedah maca bendina tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoki. Islam itu saiki digawa kiai, padahal kiai ora pati berjasa riyen-riyen. Sing gawa Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok bujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhirnya ya ana sosialisasi Islam ngerti-ngerti wong Aceh do Islam.
Suwe-suwe buta ulama. Tapi sing gawa pertama itu pedagang. Kabeh sejarah sing gawa Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kula nu duwe santri tiyang Bali iso maca muin lanyah. Tak takok iku cah Bali iso maca muin. Modele teng Sido Kiri. Kados tinggal teng Sarang. Gara-gara bapak iku bakul sate. Ning Madura ning Bali sukses terus ngajak misanane khas Madura nak sukses kan ngajak bala-balane. Sing bojo loro fitnah mau semacam-macam lah. Barang ning kono dadi komunitas gawe masjid, misanane monane gawe masjid. Bareng gawe masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anaknya dipondokno nang Sido Kiri, dipondokno nang Sarang. Jajal. Kowe langsung kiai klunak-klunuk dakwah ning kono, dimasak. Tapi nak dagang. Ya to. Lah iya artine kowe pepek kiai terus dakwah iku yo pidato muludan ben wong seneng nabi. Seneng nabi apa seneng entuk. Ora payu waduh kok sepi ra ono sing ngundang. Seneng nabi jeneng ngenteni sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus payu ra payu yo. Seneng aneh-aneh. Kulo sering sabati balik, kulo saniki ra disepi, kompo sepi terus kok. Pak seneng nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman sugeng damel maulid tanggal 12 nggih dibiayai bapak. Saniki kula. Pokoke seneng nabi yo iling-ilingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng nabi kok ndekne sing pidato wong dijak muludan ra teko. Ora seneng nabi ngene muamuk. Bersangoni mulai wah mateno wong. Yo ora apa-apa, maksude wis ora usah muni ngono. Ayo seneng nabi bareng-bareng ngono sing bareng dibayari jujur ae. Jadi raiso, seneng Nabi ya seneng terus. Terus kita kadang-kadang ono acara muludan, tapi mubaleke ora usah berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman sugeng, iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Lan nek narukan tak omong ibu-ibu, Bu, acara muludan tengen kula anak-anak jenengan rewel. Niku ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng. Nak duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumat ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah teko alasane darani bid'ah iku mari perkara ae, karena mari tukaran ya iku. Wis ora teko. Bid'ah. Untuk ndi-ndi. Lha iku semari panas kan iki. Kulo ge sering takon. Muludan niku hadise opo? Jiran wong alim nglakoni barang sing ora ono hadise. Lagi bantah aku hadise opo? Omongan ngene iki lho hadise ndi ya? Bingung deh. Yo takok kan ngono. Ya nak takok berarti ke santriku ngecek takok. Nak debat ku padha alime terus adu referensi ku debat, nak takok ku jeneng ngangsu kawero. Ngangsu kawero berarti ke kudu tunduk wae aku takok. Gak sida omong bingung. Jadi kita kudu mikir gitu. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita juga ada sejarah maulid. Menguasai Palestina, wong Islam itu melempem. Jadi maulid sing saiki yo rondo ono salah, tapi yo ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi gak entuk cara kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhirnya ono ikhtifalul maulid, ikhtifalul maulidin Nabi. Itu yang penting ngenang betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakno in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini. Nah ini bawa kadang maulid mau rame-ramenan, tapi ya ape. Tapi gue nak iso yo niru Salahuddin sinten Al-Ayyubi. Mulane tengene kitab napa kitab Habib Zain bin Semit itu lucu. Ana wong ora Habib, ora anak kiai lah gamane cara saiki anak iki. Bareng ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim allamah. Sono wong slonong mendingan ruhin. Alhamdulillah orang mbahku cacah. Kan wong kaget-kaget. Soale Mbah Hasyim Asy'ari wong alim allamah. Terus Mbah Khatib Minangkabau alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau yo gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji wek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, isih ana Mbah Mahfud Termas iki. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abduh rodok tertarik pemikirane sinten? Abduh. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune sinten?
Syekh Khotib sing mirip Muhammad Abdul. Akhirnya pembaharuan. Mbah Hasyim luwih dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat, Mbah Soleh Darat ya coba nih kan. Soleh bin Umar napa? Darat. Ben kira sejarah. Dia biasa. Wes. Alhamdulillah iku mbahku. Putune kaget. Lha malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarahe wong alim-alim. Tapi nak mbahku aku izin, kan dekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhirnya putune sing kiaimu, wah asmane maksudnya ben. Jebule nyindir maksudnya jebule apa? Dadi ya ana wong nyindir ku ya ana. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab iku aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku ya mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Cara aku alim ya ora wani cerita. Basa apa ya ora roh. Dadi kok kowe penak, kan mbah mrene iso maca Quran kowe iso maju. Mbah pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan wo jos tenan. Mbah mrene iso maca Quran kowe apal turutan jos. Mbah apal juz amma kowe apal 30 jos. Wis peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun tak naik. Abot tapi naik terus. Ya nak hebat kaya Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah ya ono cara pandang seperti itu. Jadi wong ra ndek nasab kudune syukur. Ya, alhamdulillah aku ra mbahku. Lah kenapa? Niku guyonane Habib Zain. Artine wong boyo mikir kalau cerita nasab, seiku habaib, cek para ulama, iku sing hati-hati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Mungkin misalnya sampean ditakdir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir alim hafal Quran sab'ah. Mbah Arwani alim hafal Quran sab'ah. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbahku cah. Dadi aku ora hafal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Lha kowe yo ngono Gus Ba alim alhamdulillah gak bapakku cah. Wong liya. Cara iku bapakku ora alim, Bab. Yo ora ilmu ngene iku yo aku yo kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukuri alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat. Meningkat. Oh, meningkat ya, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kudu mane nggih dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane temen-temen nonton misale fahtazal arsu taraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibatau wa qarawam talaatis samawati anwaru wa jatil malaikatu tahlilau wa tamjidau wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih. Itu disebut inna arsalnaka syahidau wa mubasyira wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah coba nabi kok ora nabi ku dalane kondi. Nabi ngendikan aku iku seneng nak wis salat. Aku ya seneng nak umatku iku salat, tapi kapundhut ya wasiat jong sing salat aja lali salat. Coba wong Islam salat nguntungno nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane atau utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama nabi uga nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya maulid itu kan tarikh-tarikh wa wulida sallallahu alaihi wasallam wa dara inda wiladatihi khawariqun wa idharsal nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lha bid'ahno piye? Misale nasabun tahsibul ula bi khulahu qalladat hanujumahal jauzari. Habada iktusu dadi wa fakhori. Satu. Nasabe nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim satruse sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis?
Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi. Dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo nabi pantasnya itu dzurriyyah Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso buktekno. Nak wa ba'du faqul huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat fi salus saniyah. Akhirnya wong Yahudi kecelek mergo wong-wong Quraisy iso buktekno nak nabi ku turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi nabi mergo ya turunane Nabi Ibrahim. Dadi nulis iku ora main-main, iku bukti nabi ku ya mergo turunan Nabi Ibrahim. Nek disebut hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad saunalis mi. Allah jogo nasabe nabi. Mergo nabi wong top ya turunane wong top nganti Nabi Ibrahim. Sing maca ora paham, sing bid'ahno ora paham. Lamu ya subhanallah aku bingung ngadepi wong. Lha ngono kok dibid'ahno apane wong cerita tentang nasabe Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, yo oleh ora paham yo kok terlalu. Nyentak murite lagune ora ngono. Waduh, lagu barang. Keliru ra Allah, sementing maknane ben lagu ora ngono lagune. Akhire srokolan, asroko dadi apa? Srokolan terus ngelek-ngelek sing guri ngantuk. Aduh, semana to. Kula niku fanatik, kula niku nak masalah ngoten niku fanatik. Mboten kula niku mboten bela firqah sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku Nabi? Pantasnya Nabi ora wong Israel. Maknane Israel turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso buktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdillah sak teruse wa adnanu bila raibin inda dawil ulu min nasabiya ila dabi Ismailan nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Lah saiki terus ngene, buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Disebut fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim buktine Mekah adalah ana sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaiku Ibrahim pas bangun Ka'bah ngijeki watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah ya turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ah apane? Rumang samu dibak iku bakas sapa? Rumang samu maulid iku bakas. Tapi sing ngalim rata-rata yo nek dibak yo guri. Kulo nek ora ono maca dibak yo nangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung. Bakas. Tapi kulo seneng, maksudnya kulo seneng. Nek suarane apik iki seneng. Pas elek yo ngenes waduh. Jadi kutuk dia. Tapi nak ana sing bid'ah aku ya janggal. Memang samu sejarah apa? Misalnya Al Hadis Susani An Yasar bin Atha An Kabil akhbar qala alamani abitara ta ila sifran wahidan kana yudkhiluhu wa kana yuftimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Jare Kabil akhbar aku anake pendeta Yahudi. Kabeh kitab Taurat diulangno aku mbek bapak kecuali satu lemper. Aku ape buka rawani, bareng bapak aku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lemper iku data tentang Nabi akhir zaman. Cirine maulidu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu bisyam. Tenan Nabi tenan lahir di Mekah, kapundhute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu bisyam. Akhirnya masuk Islam. Lah yung sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang. Paham sing lepas itu. Tapi kita jangan takut, kok kira iso nerangno masalah. Yus pokoknya ngono ae wis ngono ora kena diterang. Dadi dhisik maca maulid yo nangis tenan. Kulo nganti sakniki niku nggih sering. Ngrungokno wong maca nggih nangis tenan. Ki kula paham, yo nangis tenan. Pas diwaca hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunalis tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi wa ciri utama babai Nabi apa? Taroku podo ninggal sapa babai Kanjeng Nabi as-sifaha yang perzinaan. Falam yusibhum maka mereka itu tidak pernah kena epe jenenge zina. Min adami wa ila abihi. Jadi ciri utama wong apik adalah anake wong apik. Semua babai Nabi di hari pernikahan yang sah. Sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan. Lha wong nerangno apike nasabe Nabi kok diharamno kan yo aneh. Rumang samu lagu itu maknanya piye jajak. Tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abiyam. Terus saratun saron nurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah. Wa badara badru sak terus. Akhirnya nur-nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Abdul. Lah saiki sing maca ya alhamdulillah gak paham.
Sing bid'ahno ya alhamdulillah. Gak sing paham kaya aku wong ora jelas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kula nu biasa lho mulang dibak. Kula teng pondok putih-putih biasa kula sing anggere dibak ilmiah sing kan maca kula. Nggih sering wonten Gus-gus ngaji. Gus kula ulangno dibak, tak ulangno ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Dadi kadang klik-klike ora pas ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu ya Pak. Ya juga beda. Tapi ya tetap apik sing seneng dibanding sing ora pati napa. Tapi iki sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Ya iku tok Nabi Ibrahim. Ibrahim dia anak Ismail sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian masuk Islam mergo terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya tok Nabi sinten Ibrahim. Nah, tapi saiki wis wong ora paham. Semua kono, makane kula suwun pokoke nek ora pahamu meneng. Dawuh Allah wa la taqfu ma laisa laka bi ilm. Kowe nek ora ngerti ilmune ora usah ngukumi bid'ah, ya ora usah ngukumi apa-apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca mbok yo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane tarakus sifahau babai nabi ku sing wabe wis ora tau zina sehingga nasabe nabi terjaga. Disebut hafidhul ilahu karomatal li Muhammadin. Allah menjaga babanya Nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Abahul amjada saunalis mihi, babanya Nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Mulane tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu. Mereka semua meninggalkan perzinaan, maka babanya Nabi satu pun enggak ada yang kena kecelakaan apa? Zina bin adamiu wa ila abi wa ummi. Lah saiki aku takok, keterangan ngono kok mbok haramno iku haram ning ndi gitu. Aku takok. Jare alasane mbok zaman Nabi ra ono. Lha wong sing ngarang wae bar Nabi. Sing ngarang Imam Bibak berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok Nabi kon maca karangan. Lah nek Nabi maca malah ra Nabi cerita Nabi ku layak krok wala yaktub. Mujiri tawana Nabi ku ora maca. Lah Nabi maca tiba malah anas putih to Nabi. Sifatnya Nabi mboten maca malah jenengan. Malah kacau kan. Lane wong kudu ana wong alim. Sampeyan oleh ra cocok kula niku oleh. Iku hake sampeyan, tapi kudu ilmune sementara. Sementara wis. Kok kowe ra iso nyupir ngono lho. Wong ra iso nyupir numpak bis wis anu tae Gus, wae moro. Kula ngono ora iso nyupir, moro Semarang numpak bis terus Semarang. Ya kadang rada protes misalnya supire manuver sithik-sithik, tapi wis anut wae ora iso. Ya ora cocok oleh karena cocok kan ambek supir mergo rada saenake dhewe. Tapi kula anut wae wong ora iso nyupir jute ya Semarang. Kok sampean saya ora cocok ya oleh, tapi ilmune sementara anut. Mungkin ra iso kok. Kecuali nek wis iso dhewe ya nyupir dhewe. Pamit Gus. Mohon. Ora apa-apa. Kula ge legowo mawon. Kowe golek guru kaya aku kangelan, kowe murid kowe gampang ngono aku jelas. Lah iya ngono kok haramno piye? Misale kok terus diceritakno Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok nggih. Sayyidah Khadijah wis curiga nek cah iku calon nabi, akhire ngutus Maisarah jae cek kowe mbok daerahno tok Syam sing terjadi apa wae. Tenan nabi ning padang pasir ana tudilluhul wamamah tuti uhus sahah. Sak perjalanan dikawal mbek mendung. Akhire Maisarah cerita, encen aneh sing jenenge Muhammad, gak tahu jenenge panasen ngene-ngene. Akhirnya fahak kalau ada wah ini berarti cak nabi tenan. Terus ketemu Rohibu Bukhaira, didelok meripate, ono abang-abangnya Siti, didelok katifaihi, ono alamatin nubuwa, ditakoi bapake yatim, semuanya ada. Itu jadi tiba berjanji itu hanya manakib. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, biasa. Tapi aja waca mau pendak Jumat, kula nu nganti sakniki sik sering sinau. Nggih bedino mboten kula mboten mate maca dibak per malam napa. Iwak santri-santri mana. Kula ki ambak main bedino. Nggih mergo maca ilmiah tapi kula ora lagune. Jadi luar biasa berjanji itu karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi
ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi syaratnya Nabi kudu min dzurriyyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal. Muhammad iku sapa? Akhirnya wong-wong Quraisy iso buktekno nak wong Quraisy min dzurriyyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah, yaitu pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Mboten makom bahasa Indonesia lho, kayak ngono makom kuburan. Lah yo disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun napa? Ibrahim. Jadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoke wala taqfu ma laisa laka bi. Nak ora paham aja komentar. Ora paham kok komentar. Tapi sing seneng dibak ya berlebihan. Wong jak dibakan ra gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku yo ngongkok ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang yo nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu